pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ranting seanak cabang bener, terkhusus ranting Sukawuwuh. Hah? Bu, nyong nang Banjar ke anane A. Nek nang kene sego nang kana sega. Nek nang kene boto nang kana bata. Sukawuwuh dadi Sukawuwuh. Mengke tak usaha matur Sukawuwuh nggih. Tapi angger kecletut maaf ya. Mboten napa-napa nggih. Ya ampun. Khususipun pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ranting Sukawuwuh. Betul? Beserta jajaran pengurusnya ingkang insyaallah dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Saking MBC Nahdlatul Ulama beserta banomnya Roisulia Tanfidiyah Ansor Banser Ibnu EPPNU Garfa, santri-santrine Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, tetaplah istiqomah menjadi santri pikantuk dongane kiai sanate nyambung dugi Kanjeng Nabi. Allahumma. Mambu wong goreng apa? Ketua panitia lan sedaya warga masyarakat Watu Belah Sukawuwuh nggih ingkang kula sowani ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Yang membahagiakan suasana, menyejukkan hati kita dengan senandung salawat dan syair religinya grup Rebana Asyifa dari Amerika. Ini mana sobone pundi? Oh sukang kepil. Oh dalam ganggu konsentrasi. Bu, oke. Grup Rebana Asyifa dari Kepel Wonosobo. Ngeten nggih? Bersama Asyifa kita bersolawat, bersama Asyifa insyaallah kita sowan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Isyfa'lana pengen sowan Kanjeng Nabi boten? Pengen ziarah Kanjeng Nabi boten? Pengen disyafaati boten? Sarang-sarung nggih. Isyfa'lana ya habibana laka syafa'at ya Rasulullah. Sekedak sing semangat nggih. Isfa'lana laka syafa'at
Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli Bersama Asyifa kita bersolawat, bersama Asyifa insyaallah kita akan sowan berjumpa Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Insyaallah dikersakna kali Gusti Allah saged ziarah makome Kanjeng Nabi, saged jamaah teng Masjid Nabawi, saged nindakaken ibadah haji umrah dumugi tanah suci barokah sholawat nang Kanjeng Nabi. Allahumma. Sedaya tamu undangan ingkang tansah minulya, ibu-ibu muslimat, sahabat-sahabat fatayat ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi idin saridho saking Gusti Dat Kang Maha Suci ingkang sampun maringi dumateng kula panjenengan sami ngantos wekdal sonten kita bisa melangkahkan ijabatut dakwah silaturahmi. Alhamdulillah mboten wonten alangan ingkang dipun panggi. Sareng-sareng kula panjenengan so bertolabul ilm. Insyaallah ngilmune ditambah. Pikantuk ridane Gusti Kang Maha Su. Ngilmune ngresep tekan jero saged nglako. Dadi ngilmu sing manfaat. Dadi wasilah dosane di ngapura. Besok nganggo kanca urip tekan apa enak gari ngomong mana sing ora gelem muni ya kaya cak TK wae jare. Pak Bu bahagia mboten, seneng mboten, nikmat sing paling gede nikmat napa sing jenengan raosaken saat niki? Lebih dari itu, awake se imane ku ngibadahe semang, anak pengajian bisa mang, bali ngaji oleh ngilmu manfaat tok berkat wae, pikirane berkat. Bali ngaji oleh ngilmu Allahumma sholawat ma'assalam katur dumateng panutan kita Nabiullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi pemimpin mustikaning sing diparing idin kali Allah ingkang gelar jagat kon awe syafa dateng sedaya sing penting gelem tongat gelem nglakoni ngedoi maksi, gelem maca sholat, wong maca sholawat awake rasane nek keluar keri, imunitas tubuh mening, penyakitnya pada dan sing jelas bakal pikantuk syafaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Innamal mu'minuna ikhwatun fa-aslihu baina akhawaykum. Sadaqallahu adim al-ayah. Ismandan lemes kula Bu. Napa Bu? Boten amargi kula niku tileme sekedap nggih. Dados
Kula badan tanggal pinten nika milai ngaos wekdal milai wonten Ciamis, Pemalang, Pekalongan pinten dinten 3 dinten. Mbe wangsul terus niki tiap hari dawuh Abah setiap hari harus pulang. Wah kula dadine angger ngaji kadang tekan omah jam 2. Nggih, setengah 3. Nggo bar tekan omah ngombehi. Malah guyu iki kaya orang ngandel temen. Nyong soalnya ora pati seneng arep dikumbah-kumbahna wong. Nggih. Nah, kula ngumbahi. Nah, dilalakan lebar ngumbahi kan bapakne bocah ndaluk dopeni. Hah? Angge kok ngumbahi awak. Badhe subuh niku kan lare-lare santri dereng sami berangkat. Aku lo nyetrika, nggih, ngliwet pambarang, mangkat ngaji bojone nang omahe dhewek wong wadon arep lungan-lungan ke bojone tinggali daharan, nggih mboten. Nyong yang ngliwet pambarang wis lebar ngliwet jangane tuku. Lho timbang jangan kesuwen no. Nggih Bu nggih. Lho, lek ngeten iki penting. Wanita itu ibu-ibu muslimat, sahabat-sahabat fatayat, sejauh apapun kita punya sayap terbang ke sana kemari, yang kita butuhkan adalah ridho dari suami. Betul? Betul? Mulane kula karo bojone ngomong, "Bah, sing penting kula nyuwun ridhone." Estu, sing penting kula nyuwun ridhone, ora wae duit ora apa-apa. Malah muni golek dhewe. Halo, dari zaman dahulu sampai sekarang sejarah menceritakan sing jenenge wong wadon ke pinter golek duit ya Bu. Iya ora? Tiang ekstrim iki pinter golek duit mboten Pak? Saged mboten? Oh saged, apa maning duite bojone nang ndi wae ketemu kok. Nggih mboten? Nggih. Aku lo matur kali bojo Bah saestu nek jenengan kagungan arta kula mboten kedah diparingi, sing penting kula diparingi ridho. Lah nek jenengan kagungan arta mboten kober maringaken kula mangke kula pundhut piyambak. Goleki dhewe. Nggih. Nah, ngoten mulane nek radi lemes wau ngantuk les ngono malah mau supire nyong kebablas malah kepil merana bener sing mriko Pak. Repot wis gugup malah kesasar. Alhamdulillah. Ngeten nggih. Najan menggek-menggek mboten napa-napa nggih Bu nggih. Nah niki dalem aturaken ayat punika karena setiap hamba yang lahir ke dunia teng Allah dipun paringi iman, pesene Allah innamal mu'minuna ikhwah, saben wong sing duwe iman niku saudara. Nggih mboten? Tapi zaman sakniki akhir-akhir niki saya sering mendengar kalimat ngoten. Sering. Zaman saiki kowe akeh sedulur kaya wong liya dadi mbok nate mireng kaya niku. Malah kula tau mireng keluarga ora patia digatekna, wong liya malah digatekna. Ana apa ora? Wonge teka. Ben kerungu. Bu, sedulur ki tetep sedulur, nggih mboten? Orang lain bisa menjadi keluarga niki onten sebabe, onten diarani sebab muasyarah. Nggih mboten? Onten diarani sebab musaharah. Nggih mboten? Sebab kumpul, sebab besanan, sebab susonan, nggih mboten? Ki bisa dadi keluarga. Tapi yang keluarga ora kena dadi wong liya. Oke? Yo wong liya. Nggih Bu? Dadi ngeten, keluarga tetep keluarga, wong liya kena dadi keluarga
ning keluarga ora kena dadi wong liya sebab sing melena keluarga kuwe Gusti. Ning wis tau krungu ana sedulur kakang adi sing nom karo sing tua kak nganti tukaran wis tau mireng? Wis tau mireng? Anak kakang karo adi tukaran ngoten pun nate mireng, Bu? Empun biasane bocah cilik napa bocah gede? Ora ki sing cok tukaran ki bisane bocah cilik napa bocah gede? Malah ana sing muni bocah tua. Niki. Cah cilik tukaran rebutan dolanan, cah cilik tukaran rebutan jajan, cah gede wong tua tukaran rebutan panenan, rebutan waris. Bahkan anak sedulur kandung sak pringkelan kakang adi nganti suwe ora takon-takonan. Gak bahaya tah? Bahaya mboten? Mulane penting dianakaken halal bihal. Dalam aturaken ayat punika karena yang namanya hubungan persaudaraan itu pasti ada gangguan. Kira mboten? Bila tersirat di hatimu ingin membenci, itu rayuan. Hati-hati. Nggih. Bila tersirat di hatimu mengadu domba, itu rayuan. Waspada, waspada terhadap rayuan setan belaka agar kau masuk ke dalam lembah yang hina. Naudzubillah min. Cah cilik tukaran rebutan jajan, cah cilik rebutan tukaran rebutan dolanan. Ning ana wong tua pada tukaran prengut-prengutan bahkan nganti pirang-pirang dina ora takon-takon. Wis tau menangi? Mbok nate manggihi. Terus jenengan nek mireng anak dulur pada tukaran terus jenengan pripun? Oh meneng bae. Hah? Oh meneng malah bene. Ora ikut campur ngono. Nggih. Nggih. Angkat tangan. Bene. Ora ikut campur. Dawe Allah fa aslihu baina akhaikum, maka damaikan di antara keduanya. Dakuraken. Oh mboten wani. Lho, wani ta, Bu? Nggih. Nek umpama kak boten saged ngakuraken, tidak punya akses, tidak punya jalan untuk mendamaikan, minimal aja nganti ngompori, aja nganti adu domba. Onten tiang adu domba, Bu? Onten boten? Lu kathah. Tapi nek teng mriki kula mboten ngertos. Nggih. Kathah kakang adi tukaran sing kokang kana ketemu adine ngomongna kakangane, kok ketemu kakangane ngomongaken adi wadul narana wadul larene sing donge wis arep akur urung sida malah tambah panas, malah wong niku dadi kompor. Bahaya mboten, Bu? Bahaya mboten? Bakar sisan ngono malah jare. Ndak boleh. Nek kita orang iman, kita orang muslim, kita beriman kepada Allah, maka nek ana wong sing agi tukaran, ayo kita damaikan. Bahkan boleh kita berbohong demi mendamaikan kedua saudara yang sedang bertikai. Yuk, lah kok wingi sampean mriko ora bareng karo adine? Patane wingi badan biasane bareng-bareng kok ya ora bareng. Ora aki ora pati ya bombong, ora wawuh karo adine. Loh, kena ngapa tayu? Lah wong kadang-kadang adine ora pengertian. Wong wis dibantu, wis dibiayani, digedhekna.
Malah-malah ora pengertian. Nggih mboten? Paling-paling dijaluki tolong ora gelem, dutangi ora gelem nyilihi. Kakangane gelap. Wis tambah-tambah malah dong bagian warisan ora pati adil. Barang ukurannya pada baik, tapi bentuk tanahnya teksturnya berbeda. Adine karepe sing subur, sing eloh, nyong malah diwai sing gedak. Alias sing cengkar. Cengkar niku ya tandus. Bahasa mriki napa? Getak. Nggih mboten? Ngoten niku. Kadang orang demi harta, demi dunia, saking cintane nganti kadang lupa dengan saudara. Boleh saja. Alah kurang kompak ring ini boleh saja. Boleh saja, boleh saja kau mencintai dunia, tapi ingat suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati jua. Nggih mboten? Ora. Kene wis siap-siap. Ora sih dadi musiki. Kena prank kasihan deh lo. Guyon mengko mangsane Mas ora ya. Tenang baik, wong diundang kok nyambut gawe, mengko nyambut gawe bareng. Nyambut gawe. Napa? Dalam. Ya ora kok muni bayaran barang apa. Aku lo diundang teng pundi-pundi ora tau njaluk bayaran no. Hah? Mboten bayaran no, mboten amplopan, mboten napa-napa kok, Bu. Lah nek kaya ngeten, mboten bayaran mong barang amplopan. Pun saniki wis sepakat mawon panitia nyong ora amplopi ora apa-apa wis. Hah? Napa? Nggih. Estu, mboten amplopi ora apa-apa, gampang Pak ditransfer kena. Pada paen. Bu. Gara-gara urusan dunia, egonya tidak tertata, sampai congkrak pecah dengan saudara. Walaupun sujudnya bagus, puasanya bagus, sedekahnya bagus, garis vertikalnya lurus, tapi mohon maaf, nek boten akur karo dulure, niki menghambat nekake rahmate Gusti. Nggih. Kulane kula panjenengan sami halal bihalal ini diadakan agar kita bisa saling memaafkan. Ada kata yang lebih indah dari kata cinta, yaitu kata maaf. Kata apa, Bu? Maaf. Ibu nun sewu jenengan cobi tak tangkleti egen kemutan pora. Zaman biyen ya Bu, pas Rika urung bojo kalih garwane, pas garwane ajeng nglamar jenengan, pertama kali garwane jenengan ngendika, "Mak" atau "Dek, aku cinta padamu." Cuy-cuy itu ngono bareng. Kira-kira jenengan bahagia napa mboten? Seneng napa mboten? Kok sing ngomong seneng sededek kedok sih? Kayak Rika wis kelalen kala yakin. Apa zaman biyen mboten model kaya niku? Mboten model tembak-tembakan mboten. Modele kepripun? Oh, dijodohaken. Oh, zaman biyen modele dijodohaken. Terus jenengan manut berarti? Manut, nggih. Oh, zaman biyen dijodohaken, wah manut kalih jodone wong tu. Nggih mboten? Nggih Bu nggih. Oh, dijodohaken terus manut, nggih Bu nggih. Dadi orang ngrasana ditembak. Mbon saniki mawon wis tua. Nun sewu. Seumpama ya. Walaupun wis tua bojone jenengan ngendika kaya niki. "Mah, aku teramat sayang padamu."
Seneng ora? Rika malah guyu tok kaya ora patia percaya. Dalem Bu, kulo yakin dan nyong ngandel nek Rika ora patia percaya sebab ora kabeh wong lanang gelem ngucap kaya kowe karo bojone. Iya apa ora? Nggih. Loh, 1001 wong lanang yang sering mengucapkan kepada istrinya, sayangku, aku cinta padamu, engkau teramat sangat berarti untukku. Kowe malah muni pret ngono ki. Don sewu Pak, soalnya mboten kata tiang jaler sing saged kados niku. Malah kadang-kadang ana wong wadon mancing-mancing ngoten iki Pak. Deneng jenengan kali kula kabiasa mawon, jane jenengan cinta ora sih karo nyong. Malah bapak ki ngomong, "Wah, kaya ngono ka ditakokna, anake wis 7 ka. Iki takon kaya kuwe barang ngono Nggih Pak nggih. Nggih. Bahkan kadang ana wong wadon sing rayu-rayu, "Pak, nyong ayu apa ora saking kepengine dalem bojo?" "Pak, nyong ayu apa ora?" Bapake jawab, "Biasa bae." Onten, sing kados niku onten. Onten mboten? Onten sing nyekel mic ya. Nggih. Bojo kula ki termasuk laki-laki yang tidak sering mengucapkan aku cinta padamu, ngono ki ora. Nggih. Mboten termasuk sing kados niku, arang-arang kok, Bu. Mulane anggere diucapna kaget to, Bu. 1001 mboten mesti wong lanang gelem kados niku kok. Nggih mboten? Nggih. Loh, kata cinta itu indah. Nggih. Tapi ada yang lebih indah daripada kata cinta, yaitu kata maaf. Jenengan rumah tangga 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40, 50, duwe anak, cucu, mutu, boyot, bisa bertahan sampai usia tua, sampai rambut berubah warnanya, sampai kulit keriput, gimana Madan? Kok masih bertahan? Itu tidak hanya saking gedene rasa tresnane, ning ternyata saking akeh, saking banyaknya kata maaf yang keluar dari diri kita. Betul? Esensi atau inti dari halal bihalal adalah saling memaafkan. Nggih napa mboten? Nggih. Esensi dari halal bihalal itu adalah saling memaafkan, menyadari boten wonten menungsa sing sempurna. Kita butuh kata maaf. Maaf dari siapa? Maaf dari Allah dan juga maaf dari sesama manusia. Mulane Kanjeng Nabi ngendika ngamini dongane malaikat. Malaikat ngendika lan Kanjeng Nabi beneraken. Man adraka syahrul Ramadan lam yughfar lahu dakhalan nar. Kanjeng Nabi ngenggihi lan ngamini. Napa niku artine? Man utawi sapane wong iku adroka teka apa syahrul Ramadan bulan Ramadan. Halo. Halo. Anak wong wis ketekanan bulan Ramadan rampung, zakat dilakoni, takbir diucapaken awan bengi, syukure kalih Gusti Allah nggih dilampahi. Tapi nyuwun ngapunten, nek ngantos lam yughfar lagu wong niku kok urung oleh ngapurane Allah, khasiran nas, maka termasuk manusia yang rugi. Bahkan malaikat mengatakan dakhalan nar, masuklah ke dalam neraka. Naudzubillah min. Mulane bulan Rajab dhewek nandur, bulan Sya'ban dhewek ngowur alias muwi alias napa niki? Mupuk. Bulan Ramadan kita panen. Panen apa? Panen ampunane Gusti Allahu Rabbi Allahu Hasbi. Diri ini penuh dengan dengki, bertingkah laku sombong
berbicara, terkadang berbohong, terkadang berbohong. Di siang malam aku mengabaikan kewajiban yang kau perintahkan. Seakan hidup ini terus kekal abadi, lalu jangan manisnya duniawi, manisnya duniawi. Nun sewu panitia, niki kula diparingi serat ngeten, jenengan ajeng nenggo komando kula napa jeng jalan piyambak? Ayo, komando nggih? Jangan jalan dulu ya. Ini sedang tak atur biar masuk materinya, oke? Oke? Meh tekan, Bu. Man adraka syahrul Ramadan, sinten sing ketekanan bulan Ramadan. Lam yughfar lahu, nganti Ramadan rampung dewek urung oleh pangapurane Gusti Allah, maka termasuk golongan wong rugi. Bahkan malaikat menyampaikan dakhalan nar, masuklah ke neraka. Naudzubillah min. Halo, mulane awake dek didhawuhi balapan. Nek halal bihalal jenengan sering mireng ayate, nggih mboten? Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah. Ayo balapan disit-disitan ila maghfirah maring pangapurane Gusti, wajannah lan mlebu swargane Gusti. Pengen mboten? Pengen mboten? Wajannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Niki surga yang Allah siapkan, sing omber jembar, fasilitasnya mewah. Masuk surga kuncina kalimah thayyibah la ilaha illallah. Tapi menikmati surga harus dengan amal. Makanya Gusti Allah ngelanjutaken ayate, ayo njaluk ngapura, ayo balapan mlebu surga. Surga sing ombare ngungkuli langit pitu bumi pitu, disiapi kanggone wong takwa. Sinten wong sing takwa? Alladzi wong sing nggih yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra, wong sing gelem nginfakaken bandane baik dalam keadaan lapang ataupun sempit. Bu, nek wonten infak niku kabar dari surga. Niki ada kabar dari surga, dikomando oleh panitia. Infak kangge musola al-ikhlas, badhe kangge pembangunan tempat wudhu. Nggih, niki kabar dari surga. Nggih mboten? Nggih. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra'i, wong sing gelem nginfakaken bandane. Bahkan niki nek masuknya ke musola
untuk pembangunan tempat wudhu, untuk bersuci, untuk toharoh, nggo gawe toilet, nggo gawe tempat wudhu, niki mboten namung bunyinya infak tapi bunyinya jariyah. Nggih? Nggih. Bu. Ibu. Jenengan wis bola-bali ngaji. Jariyah cemplung 100.000. Kok malah guyu Bu. Wong jariyah ke carane nyongke ora ikhlas paha sing penting akeh. Hah? Ora ikhlas paha sing penting akeh. Sebab ikhlase wong awam niku mepel. Si kita ngeragi nyemplungaken ketone mandan grundel dan abot eman-eman. Tapi engko ngres tekan ngomah oleh rezeki maning wis kelalen berarti wis ikhlas. Mulane ngger ngetokaken jariyah, mangke nek panitia muter kardus, nggih. Jenengan pokoke diniati nyung garep nyemplungna sing akeh senajan urung ikhlas. Mangke nek pun kelalen ikhlas. Nggih. Duit kuwi sing paling apik sing wernane apa? Ayo tak takon, duit sing paling apik sing wernane apa? Wernane apa? Abang. Sing abang apik mboten? Sae mboten? Duit sing paling apik sing wernane abang. Nggih Bu nggih. Lho justru sing jenenge kalih tasimon Bu. Nggih. Udah. Justru sing jenenge perkara sing disenengi niku nek dijariahe niku dadi ganjarane paling gede. Allahumma. Wes, nek sing abang ora nyekel nomor loro warna apa? Ijo napa biru? Malah lagi jawabnya muni abu-abu. Bu, sudah menyerah sebelum berperang. Rambutnya gondrong kajiden. Wagu. Nggih mboten? Padahal rambutnya warnane abang kok. Kudune metune abang. Nggih? Heeh. Namane abang, heeh. Bu. Rambutnya gondrong. Kaya bojone Nyong. Kaya tok rambutnya. Nggih. Bojone kula nggih rambutnya gondrong. Mulane kula aben Jumat niku nyemir bojone rambutnya bojone. Rambut dhuwur. Estu Bu, kula nek Jumat niku nyiapi semir. Kadang-kadang nek kula mboten teng griya nggih kalih lare. Tapi kula sering nyisir. Dadi jenengan cok njungkati rambutnya bojo ora Bu? Blas. Ora gaul temen. Mandang gelem petani bubuti wane. Heeh. Bu. Bon. Abang. Mboten abang biru. Ora biru? Ijo. Nggih. Bon, siapaken Bu, siapaken. Siapaken nggih. Panitiane oke siap? Kalih sholawatan nggih. Kalih sholawatan nggih. Pundi-pundi Mbak mau Mbak Fatayat ayo. Tampil. Ayo, Bu. Anak kardus tiga wawira-wiri nandhakake karduse njaluk di sing gelem ngisi insyaallah bakal diganti langkung kathah uga lantung barokai. Allahumma sholli wa sallim ala
ngajak infak sedekah ngajak jariyah ganjarane tikel-tikel langkung kata saged nggih kanca besok wonten ngalam barzah Allahumma sholli wa sallim seorang direceh jujuli malah bingung sijinya neng mrene sijinya neng mrana. Bon, ayo sing dereng awe-awe masih ditampi, nggih mboten? Nggih. Sak pinten-pinten kembale, nggih tuku semen, tuku keramik, tuku peralon, tuku lampu tari basane, tuku keramik utawa nggo bayar tukang tenagane, niki bakal dadi jariah saksi bahwa kita punya tanaman tanduran nang ngendi-ngendi. Allahumma. No. Bu, ayo Ramadan rampung, badan Idul Fitri awake dhewe insyaallah bakal pikantuk pangapurane Allah agar kita bukan termasuk golongan orang yang rugi. Allahumma. Infakkan harta kita baik dalam keadaan lapang ataupun sempit. Wal kadhiminal ghaid, tidak ada orang yang tidak pernah marah. Setiap orang pernah marah. Wong sing diarani wong sing kuat udu wong sing ahli jotosan. Halo. Diarani wong kuat udu wong sing ahli gelutan, tapi orang yang paling kuat orang yang bisa mengendalikan nalika marah atau emosi. Cokan anak wong ngomong iki. Nyong jane ora kepengin emosi, tapi sing penting aja di beda. Aja di napa? Beda. Cara mriki dibeda ngertos diledek. Cara mriki napa? Nglomboi ke nek nggo nyong nglomboke ngapusi. Nyong jane ora gek emosi nek ora di lomboi, ora gek marah-marah nek ora dibeda. Nggih mboten? Nggih. Justru sing diarani mukmin yang kuat adalah mukmin yang bisa melawan, mengendalikan hawa nafsunya sendiri. Ngeten. Wau kula kan ngaos teng Tembelang. Dadi tiang sepuh kula kan nderek torekoh tenggene ngen Pak Kiai Mustamid almarhum almarhumah. Nderek torekoh wonten mriku. Marah sepuh kula. Setiap selapanan riyen pas dereng sedo Mbah Kakung niku nek selapanan torekoh niku mesti kula sing nderekaken. Jadi kula sesibuk apapun saya punya waktu untuk nderekaken tiang sepuh ngaji torekoh. Wow niku kula ngaos. Asline kan kula nampi wonten ing mriki. Tapi kula didhawuhi Gus saking putra Mbah Tamit niku. Masyayikh mriku. Akhiripun kula ngaos wonten Tembelang. Alek wau kepanggih kali rencang. Terus pundi, Mbak? Mpun bengat jenengan. Rencang kula niku kleres sering mriko-mriki, nggih. Dereng punyai nek bojo kula mpun bengat. Ning kados kula piyambak niku dereng bengate kula benten. Riyadhoe kula benten. Wiride kula benten, jihate kula benten. Jihad napa? Jihad nata ati. Jihad nata ben ora emosi. Jihad ben ora sering marah-marah. Nggih. Jihad ben ora sering gelek. Jihad ben ora nesu. Nggih. Jihad ben ora ngudungan. Niku jihad ati, nata ati kersane tentrem. Allahumma.
Mulane ahli surga itu cirinya satu senang sodako, dua itu tidak suka marah-marah, dan yang ketiga wal afina 'anil nas, wong sing gelem ngapuran mohon maaf. Orang sujudnya luar biasa bagusnya, puasane mlanteng, tapi atine atos, kaku, gumede, sombong, tidak mau memaafkan. Bahkan gumede merasa dirinya yang terbaik, itu dibenci oleh Allah, angel masuk surga. Alhamdulillah min dzalik. Nggih. Bahkan ana wong gelem ibadah, ning ibadahe ndadekne wong niku gumedhe sombong, nyepelekake wong ora duwe, memandang rendah orang lain. Dengan orang yang pernah berbuat maksiat kemudian bertobat, maksiate tobate ndadekake awake dhewe ngrasa ina, ngrasa akeh dosa, akhirnya gelem istighfar, gelem jaluk ngapura. Kondisi itu dianggap kondisi lebih baik, sebab wong sing ngrasa ina butuh pangapura, wong niku rumangsa dhewek sering salah, sering luput, ngarep-arep ngapurane Gusti. Nggih. Ayo balapan ngapura, balapan masuk surga untuk orang yang bertakwa. Siapa yang loman menginfakkan hartanya, wong sing gelem ngempet nalikane muring-muring, jangan sering marah-marah, wong sing gelem saling memaafkan. Ada orang bilang gini, saya bisa memaafkan tapi tidak bisa melupakan. Allah tidak menyuruh untuk melupakan, tapi Allah menyuruh untuk memaafkan. Mulane awake dhewe ati niku sering diomongi, nek ati agi ora genah-genah dilus dadane. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Nggih. Bu, ibu, duwe bojo, kok guyu? Dalem? Oh kata sing randa. Oh, sing randa mboten napa-napa, wis tahu duwe bojo ya bu. Kata sing randa, tapi memang nek wong wadon-wadon ditilar seda bojone, kata sing lebih memilih untuk jadi randa. Nggih mboten? Ora mergane ora payu-payu ke ora. Nggih mboten? Nggih. Apa meneh anggere wis mandan tua ya? Nggih mboten? Jane singgane bojo meneh mboten napa-napa. Nyon ngapunten, anak-anak nek ana wong tua ditilar seda. Nggih, mbok kowe sing seda sing lanang, mbok seda sing wadon, senajan sepuh, nek egen kepengin bojo maning anake ora kena menging. Dosa kowe rungokna anak-anak, senajan wis kaki-kaki, nggih, senajan wis nini-nini, nek egen kepengin bojo maning gas nih, wis pokoke gas, nggih mboten? Nggih. Oh kula niku riyen almarhum simbah nggih ngoten, mpun sepuh, torekae nderek teng Maron, nggih, pun sepuh, Mbak Putri seda. Piyambake ngimami tasih sehat, nek nggih pun sepuh. Tapi ngersakaken garwa malih, mboten napa-napa. Dereng karo putune karo buyute bareng kok. Luas, omahe kok. Jebule malah Mbak Nyong bojo karo mbake kancane dong SMP. Leli pada ketemu kecekikian. Dewek biyen kancanan, siki besanan ya. Besanan mantu baik. Nggih, mbake pun sepuh. Begitu mbake kepengin garwa malih, anak putune mboten enten sing larang, mboten pareng. Wes pokoke dhewek anake pinter ngrumati mbah, tayang gawena unjukan, tayang nyiapi daran, tapi kan anak sing ora bisa. Nggih, Mbah. Mboten napa-napa, nek kepengin bojo maning gas. Nggih. Anak ora kena menging. Oke? Sing penting tanggung jawab. Nek nggih memang ora tegel, Bu.
Lho mbak niku garwa meleh, wah bahagia, seneng bu, putu-putu buyut ngumpul ngiring nganten, sing ngantenan mbah. Lah mandang pun bojo weanan kali kancane kula kene mbae ditiliki. Lah napa mbae ora kepenak, beke bojo rong dina pun radi mboten sekecak. Kula telek mbah kenging napa boyoke lara. Cah cilik kok guyu-guyu. Bu, tapi mboten apa-apa. Nggih. Ibu kagungan garwa. Sing mboten nggih mboten apa-apa. Nggih, mboten nggih mboten apa-apa. Nggih mboten. Wong wadon sing ndek bojo wong lanang. Nggih. Wong wadon ya bojone wong lanang. Niki nek umpama sing lanang sedang tersulut emosi, nggih, akimandan ora patia bombong ora patia lega. Nek jenengan saged nyepaki cepaken dilus-lus dadane. Dilus-lus dadane. Kula niku kadang bojone nek agi mandan sumpek niku kula diperintah, Bu ngene Bu tangane Bu dilus-lus. Kowe angger agi ora gela karo nyong tapi angger gela karo nyong ya ora mungkin perintah ngelus-elus. Wong agi ngudung karo nyong. Tapi nek ngudunge ora karo nyong kuwi mesti nyong diceluk. Bu rene Bu, nggih Pak, nyong dilus-lus dadane. Kula kan ngelus-lus dadane karo maca Rabbis rohli sodri wa yassirli amri. Nggih mboten? Terus kula mau sing ngeten. Alam nasrah laka sadrak. Tekan akhir ayat. Dilus-lus dadane diwacana ayat niku. Mongko suwe-suwe sing maune deg dik napasnya banter dangu-dangu alon. Ngoten nggih Bu nggih. Ngoten. Nah kula biasane ngoten. Nek wis dilus-lus dadane wacaken surah Al-Insyirah terus tak lus-lus wetenge. Kok malah mudun. Oke, dilus-lus wetenge ditangleti ngelih napa mboten. Karena laki-laki sedang emosi, coba tawarkan dilus-lus dulu, ditenangkan, kasih daharan. Nggih? Nggih? Iki wong adon sing ndek bojo, sing ora ndek bojo wis Bu merdeka. Nggih? Serasa ngelus-lus dada, oke? Oke? Mukmin yang kuat bukan mukmin sing ali jotosan, bukan sing menang tinju, tapi mukmin yang kuat adalah mukmin yang bisa menjaga di saat dia mau marah-marah. Tarik napas dalam. Astaghfirullahal. Bacakan alam nasrah laka sadrak. Tekan akhir ayat insyaallah. Paringi jembar alon kepenak dadane. Amin Allahumma. Niki halal bihalal. Nggih Bu nggih. Ibu-ibu muslimat halo. Sahabat-sahabat fatayat halo. Wanita itu adalah pondasi cagake rumah tangga, betul? Nggih. Endi kapan awake pun halal bihalal, maka saya minta kepada wanita, akeh wong wadon sregep ngaji, akeh wong wadon sregep ngibadah, akeh wong wadon sregep salat, tapi kebanyakan wanita terpleset ke jurang neraka gara-gara mboten saged njaga lisan. Nggih, mulane teng Al-Qur'an, niki kan acarane halal bihalal karo muslimat fatayat nggih. Tak omongaken wong muslimat fatayat kan organisasine wadahe wong wadon-wadon. Ngapunten nggih Pak, kula tak matur mboten napa-napa nggih. Kan lumayan yang mewakili Riga Pak. Bebas ya, mewakili jenengan ngono lho wong.
Mungkin bojone jenengan angger domongin jenengan kadang-kadang orang mesti dimirengaken sih. Oh ngeyel lah, ngeyel. Mulane kula sing ngomong mboten napa-napa nggih Pak nggih. Nyuwun izin nggih Pak nggih. Wong wadon banyak wanita terpleset karena lesannya. Maka berbicaralah wong wadon sebanyak-banyaknya karena korpus kolosum, hipotalamusnya wanita dengan laki-laki berbeda. Wong wadon itu hipotalamusnya korpus kolosumnya berbeda dengan laki-laki, membuat wanita lebih banyak bicara. Tapi kula nyuwun dateng ibu-ibu muslimat, sahabat-sahabat fatayat, perkataan yang keluar dari lesan niku namung perkataan sekawan. Ayo diterokna setunggal. Ayo tiroaken setunggal. Qaulan syadidah. Loro qaulan layyina. Tiga qaulan karima. Sekawan qaulan baligho. Jajal baleni niki mendung ajeng dugi jam pinten? Sekedap-sekedap tak matur ngeten nggih. Nggih, tak terakan nggih. Yuk, setunggal. Qaulan syadida. Kale. Qaulan layyina. Tiga. Qaulan karima. Papat. Qaulan baligho. Papat niki perlu diterangaken mboten? Oh wis sore. Oh dalem? Oh ya, kula tekane telat ngono. Tak terangaken tapi singkat nggih. Kersane mudeng nggih. Nggih. Siji qaulan syadida. Niki dawuh Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayo ora lanang ora wadon, tentune wong wadon-wadon nek duwe pematur sing bener, pematur sing jujur apa adanya. Nggih mboten? Nek kepengin apa wae karo bojone ngomong terus terang aja disimpen. Akeh wong wadon menebak-nebak menginginkan suami itu mengerti, tapi nyatane wong lanang cokan ora patia peka. Iya pora. Sing wadon mecucu, sing lanang takon, "Mak, dene mengrekut wae gelan ora?" Wis genah mrengut takoni gelang ngomonge ora. Anak ora wong wadon kaya kowe. Sing lanang wis sadar, "Mak, nyong ngerti sampean mrengut kergane gelah karo nyong." Ya wis nyong jaluk ngapura ya, Mak. Lah sampean bisane gelah karo nyong iki gelah ngapa? Jawabe lah pikir dewek. Masih ada wanita yang seperti itu? Bu, nek jenengan ora bombong, ora lega karo bojo, ora legane sebab apa? Ngomong. Nggih, ngomong. Mak dene mecucu gelano, heeh. Lah gelang apa? Halan jenengan kok nduren dalu-dalu terus kok. Ngendong nanggone wong kok, kula ngenteni terus nganti keturun kok. Nggih mboten? Omong terus terang, nek ora terus terang ora pati peka. Nggih. Nggih. Ngoten jangan nggo bahasa isyarat, ora mesti mudeng. Paham? Kalau kula wis tahu teng Jawa Timur kali bojo kula wong loro tok nyetir gantian. Pas bojo kula nyetir, kula wetenge ngelih. Nek nyong ora ngomong muni ngelih, kula matur ngoten malah takon, "Bah, jenengan ngelih mboten?" Ora. Kula mboten atus niku. Yo kula meneng. Lebare ana warung makan. Gambare api-api. Bah, niku ketinggalan warung makan kok enak, Bah. Engko Bah jajal, Bah. Alah ora kepengin ngono. Kasihan padahal nyong ngelih. Masalah udan iki. Nggih, Bu. Mun kurang kondusif nggih sekedap melih tak terangkan setunggal melo. Nggih. Tak rampung nggih ceritane.
Akhirnya nopo? Akhirnya ngaten niku. Lah begitu setunggal jam kula matur, "Bah, mandeg bah darian kula ngelih." Oh, ngomong ket mau ngono. Artinya wanita itu harus kaulang sadida, pemature kudu pematur sing bener, jujur. Kaulan layyina artinya adalah pematur sing lemah lembut. Nggih. Dadi wong lanang kali wong wadon nadane beda. Wong wadon aja serem-serem. Oke? Aja takoni, "Nanti Mak?" "Pasar." Takoni, "Arep endi Mak?" "Ajeng pasar, Pak. Kula pamit nggih, Pak nggih." Nah, dadi sing mandan lenjeh karo bojone, nggih. Nomor napa? Sing nomor 3, qaulan karima. Perkataan yang keluar adalah perkataan yang mulia dan memuliakan, nggih. Nek wong wadon omongane kotor, jorok niku ngrendahaken awake dhewe. Apalagi sampai tidak menghormati orang lain niku saru. Wong wadon sing terakhir, qaulan baligha, perkataan yang mengena. Nek ngelingaken silakan sing ngena, ibarat wong arep nyekel iwak niki aja nganti banyune butek. Nggih mboten? Alon-alon iwak anteng mancing umpane sing kena sekali cemplung kena iwake. Nggih mboten? Ora nganti banyune but. Dadi ana wong kakean omong tapi ora mudengake. Nggih mboten? Lah wong wadon iki ngoten niku. Aja nganti banyune butek, ayo awake dhewe punya perkataan yang mengena untuk bisa mengingatkan, semoga bermanfaat. Amin Allahumma. Pun ngeten mawon, mun rati mendung, pun rati kesel, rati capek, mohon maaf atas keterlambatan saya nggih. Ya estu nyun ngapunten, nyun halalipun, nyun ridhonipun, nyun ikhlasipun. Mugi-mugi manfaat. Allahumma. Selepas nyun agung papunten saderengipun ditungani infak panjenengan sudah terkumpul sebanyak 2.411.500 rupiah. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa limashayikhina wa limuallimina wa liustadina wa litanamidana wa liman 'ala dil majlis wa liman 'ala dil qaryah wa tublah suqawuh waliman ala adil madinata Purworejo wali jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat ya hayyu ya qayyum ya adim ya rabbal alamin ya rahman ya rahim irhamna ya arhamar rahimin ya fattah ya alim iftah qulubana futuhal arifin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fi 'ilmin barakatan fi rizqina wa tawbatan qabla al mautina wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma min 'alaina fi syajaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين